niku kelas dulu. Ngapunten Mbah. Menawi para sedulur nggih, menungso niku sejatosipun ten pundi-pundi kan sami nggih. Sedaya kan nggih sedulur nggih. Terserah agamane nopo, kepercayaane nopo. Wonten niku menawi mboten rukun nggih alame nggih. Efek Mbah. Nek masalah para sedulur ajeng agama menapa mon sae, cuman benturane antara sedulur niku mboten ngepek saking alam utawi saking wabah alam mboten wonten. Niku saking sisila jatah saking tahun nek alam. Niku enten kaitane kali napa ngendikane Ratu Tanah Jawa riyen napa mboten Mbah kondisi kados ngeten iki Mbah. Rahayu Mbah Kareng, sehat ye? Sehat. Sehat ye. Mbah, niki nopo leres riyen ketika panjenengan tasik sekolah ten gene nopo sekolah kasepuan ye. Niku mbon enten tondo isaroh badhe dipuruki tiang Tuban. Niku leres nopo mboten Mbah? Nggih matur suwun Pak Indra, bilih wedal kala rumiyin sampun diaturi kalih bapa penemban swargi ingkang sampun kapundhut. Rikala kapengker sampun matur ngendikan nek bilih kula dipun aturi mikat peksi kutut wonten area Tuban. Kalersan niku siswa kathah ingkang dipun aturi bilih wedal sakmenika sing saged mikat utawi mulut nggih kula menika Bapak. Saking kedaran pun saking Mbah Kasepuan. Niku ten daerah pundi Mbah nggih? Daerah Randualas dusunipun Tembang. Nggih. Namine Mbah Joyowaji. Oh, niku yang bimbing jenengan riyen nggih? Nggih. Sekolah kula ngoten nek sekolah pemerintahan mboten kula angon Bapak. Oh. Dangu Mbah, ten mriku Mbah. Dangu kawit kula nggadahi putra nambi setunggal. Oh. Iku menawi dipun peres Mbah, menawi sinau ten mriku napa angsale Mbah? Ingkang dipelajari Mbah. Ingkang dipelajari menika atur saking penembahan bapa guru nggih, intine tentang alam. Nah, menawi panjenengan mirsani kondisi kados ngeten iki Mbah, sakniki kan nembe wau Jawa Tengah dosa asik kali angin, Jawa Timur nggih sami ngoten niku kenging napa Mbah? Lah wedal wonten angin utawi lesus nek tiyang rumiyin niku ibaratkan alam niki pemandangane pun rata-rata rusak. Milo angine gede Bapak. Nggih. Dadi niku nggih sebabe nggih menungsane piyambak nggih Mbah. Nggih. Sing intine menungsane niki para sedulur murka saentene gunung kayu niku telas sedaya. Ngapunten Mbah. Menawi para sedulur nggih, menungsa niku sejatosipun ten pundi-pundi kan sami nggih. Sedaya kan nggih sedulur nggih. Terserah agamane nopo, kepercayaane nopo. Wonten niku menawi mboten rukun nggih alame nggih. Efek Mbah. Nek masalah para sedulur ajeng agama menapa mon sae, cuman benturane antara sedulur niku mboten ngepek saking alam utawi saking wabah alam mboten wonten. Niku saking sisila jatah saking tahun nek alam. Niku enten kaitane kali napa ngendikane Ratu Tanah Jawa riyen napa mboten Mbah kondisi kados ngeten iki Mbah? Nek Ratu Tanah Jawa rumiyin diaturi ngoten saged, cuman kurang pas utawi kirang leres. Niku sampun wonten sing rumiyin saking Sri Aji Jayabaya Kediri.
sampun wonten. Nggih. Tapi kados dinego ngoten niku saged napa mboten, misale kersane mboten terlalu parah ngoten Mbah, saged napa mboten? Amit nek dinego saged-saged mawon, nek ngendikane para mbah-mbah sing saged matur, nek kula mboten saged. Oh, nggih, tapi asline saged nggih, cuman mboten sembarangan tiang jalma pinilih ngoten nggih ibaratnya. Nggih, nek kagem kula niku pun alam obah musuhe kahanan. Nek kagem kula mboten saged. Terus ngeten, Mbah. Kapan hari niku kula nate napa tangklet nggih, prediksi pas napa final Itali kali Inggris niku, Mbah. Ingkang jenengan sanjang mungkin sing juara Itali, waduh. Terus akhirnya kalau titeni, lah kok ternyata dupinati Itali juara saestu. Waktu niku jenengan mirsani ini lewat nopo, Mbah? Nggih, nek kagem kula mirsani wonten Itali niku melewati nek teng angger-anggerane Tritunggal tercantume Pancasila, manggene teng bintang sing cemeng bigrone pun sepi angin. Dugi Itali siap gaul lho. Siap nggih, kula ngantos kaget lho Mbah niku. Nggih, awale kula waduh iki kok kasukan sik ya apa iki. Niku kan enten werni tiga nggih, putih, abang, ireng, niku manggene pun bintang. Gadah kelebihan ngoten niku wiwit yuswa pinten Mbah? Jenengan. Kulo nggak ada ingkang kados mengatakan rumiyin kulo salebetipun sekolah kasepuan kalih Mbah saking Randu Alas Tembang. Mboten jari niku. Tapi nggih mboten sedaya murid, ngoten gadah ngoten mboten. Sedaya dipun aturi cuman mboten kiat saking lampah utawi lakune. Sedaya diparingi. Napa lampahe niku riyen sing diparingaken panjenengan? Lampahe sepindah niku kedah ngelampai talak broto sing kuator kiri kalo kapengker mbebet saat beri kamar tigang dalu tigang dinten. Talak broto poso buten nanti sing kiat buten gih kiat, cuman kiatnya niku karono mboten sah utawi mboten resmi saking aturan angger-anggeran aturan alam. Berarti ini gue enten kaitannya kali jatah menawi Mbah? Gih, ngapunten bilih bapak matur mekaten saged ugi. Nah, gih. Terus ngeten Mbah, niki saat niki tiang saat Nuswantoro niki lak demam nopo timnas main lebet final Mbah. Final ini ku ping kalih binjing tanggal 29 kalih tanggal 1. Nah, mpun kathah niki sing predisi-predisi nggian. Nek arepane kula nggih, timnas Indonesia niki lawan Thailand niki saged juara Mbah, soalé mpun sering derek final tapi dereng nate juara. Nah, miturut predisine panjenengan, kinten-kinten mungkin timnas Indonesia niku saged juara napa mboten Mbah kali Thailand niku Mbah? Intine bola niki. Nggih, bola. Indonesia lawan Thailand. Thailand. Maine ping kalih. Ping kalih. Nggih. Timnas. Sing penting intine saged juara napa mboten. Amit kula dhewe nggih tiyang Jawa, tiyang Indonesia pilih mangke kalih Thailand ngapunten dereng kiat nglawan. Amit waro sedulur dereng kiat nglawan. Aduh, nggih Mbah. Secara permainan memang kalah Mbah. Secara teknis nggih. Ngoten nggih Mbah. Nggih. Nggih Mbah, mboten napa-napa tapi kula rada dredeg Mbah. Rada barengan awake. Aduh. Mudah-mudahan tetap ada keajaiban. Terus ngeten Mbah Gareng, ilmu yang dipelajari tentunya niki kan kathah nggih. Sakjane ilmu napa sing paling penting dipun pelajari tentunya niki Mbah?
Nek ilmu teng alam dunia sing paling penting dibelajari tiang niku ampun nggadai runtik pamikir utawi pikire sing rongeh. Rongeh niku pripun? Rongeh ateges niku tiang kemilikan. Oh. Paribasane tiang kemilikan. Contohnya tonggo iki ngene gak seneng, tonggo iki ngene gak seneng, peh agama niki kepercayaan gak seneng, peh Islam gak seneng. Ampun ngantos sedaya tiyang urip sami sae. Nek saged nerapaken niku pun suwae nggih, Bang. Nggih. Ajeng agama menapa mawon sae. Intine mboten membenci tiyang, mboten irinan kali tiyang, mboten nggih. Cuma nek enten permasalahan kedah jalur utawi marik. Nek pun wani nggih aja wedi, ning nek pun wedi nggih aja wani. Niku sikape Mbah Gareng pun dilakoni kit dados sewane penembahan bapa guru swargi. Mboten peduli lawan aparat. Mboten. Gak jarine. Siap. Modale napa niku kok saged ngoten, kan mboten sedaya tiyang saged. Modale kula saking wakul. Napa niku, Mbah? Sego. Pripun maksudnya? Dimam warak sehat wani pun. Niku napa ingkang dadosaken jenengan dados tiyang kok buwantun? Kali sinten kemawon termasuk aparat pun napa? Niku kan pun tetra silsilah. Nggih, nek kagem kula kepercayaan. Nek kula lawan iki mungkin menang, kula nggih siap. Nek kula lawan mengke kalah, kula mundur. Dadi mun gadah gambaran nggih sak dereng nglawan niku nggih. Kados sing jenengan aturi kala rumiyin kapengker Itali sing rumiyin nika. Ngoten niku upami kula segel kula nggih wani. Sampun kula aturi teng HP-ne anak wedok Mbak Wahyu. Siap, Nduk, menang. Nggih. Terus niki, Mbah, enten pitakenan saking dulur-dulur titip kalih panjenengan. Carane supados pikiran, ati lan tindakan niku selaras kalih alam niku pripun carane, Mbah? Niku kedah nyajiwa. Antarane sedulur papat lima wujud kedah saged nglampahi saged wujudna dipun lampahi. Niku nek kepanggih mangke saged, ning nek mboten kepanggih mbok ajeng ngantos sak umur-umur mboten iso sadar. Berarti tugas utamane tiyang Jawa niku asline nggih membangkitkan sedulure piyambak niku, Mbak. Nggih. Niku di aturi tindak wonton pundi mboten jari ini nek kula dhewe kersa Itali siap saestu niku gak jari ini ajeng luar negeri sing derek TKI sing mlebet wonten mriki kathah sing do matur ngeten teng luar negeri gak jari ini. Terus carane kersane saged bangkit saged aktif sedulur sekawan utawi sedulur sepuh niku wau pripun, Mbah? Nggih wonten lampah-lampahan. Nggih. Tapi kan lampah-lampahan menika saged dipun lampahi piyambak ten daleme saged masing-masing to nggih. Bilih bapak mboten pitados badhe dipun lampahi siap tapi nek wulane sura. Nggih. Nek kirang pitados ditrening kula siap teng daleme piyambak. Dek kula teng Blora. Nggih. Terus niki, Mbah. Kados wau, Mbah. Kados penginane Gunung Jeblug gitu. Banjir dan pundi-pundi. Niku enten ningang sanjang terus ngantos 2000 selangkung niku. Bencana itu akan meningkat, semakin hari semakin meningkat. Jenengan ningali niku mboten? Nggih, wonten. Pilih menika sing rumiyin perjanjene antawis Sabdo Palen kalih Brawijaya dipun tenggani peperangan kalih Syekh Subakir teng Gunung Tidar. Lagi yang bae Brawijaya niku mengkrat teng Gunung Lawu.
sing sabdo palon iki mesanggrah wonten Gunung Merapi nek pun nanten gugate sing mbledose teng Gunung Merapi sing arah lor-lor kulon niku kunci utama gunung sedaya gunung mangke teng Jawa-Jawa Tengah dek niku mboten aktif niku asline mboten niku tasih sare mungkin nek pun dikontek sabdo palon saged jeblos paling mboten niku pitu paling sithik 7 gunung akan meletus. Nggih. Dan itu diawali dari Semeru. Napa pripun? Nek diawali king Semeru kirang jangkep. Tapi gunung yang tadinya dia sudah tidak aktif bisa jadi aktif kembali. Saged. Saking sabdo palon. Engkang beto kunci utamane. Ratu Tanah Jawa. Nggih. Tujuane ngoten-ngoten niku pripun supados ajaran adiluhung Jawa tegak napa pripun nek panyuwune jaman perjanjian niku nek pun disuwun wangsul kedah tegak nek mboten ditegakno bali lo sumber-sumbere enten kahanan enten bencana tetep bludak ini barangkali peringatan sih supados tiang kembali tenggene jati dirine piyambak-piyambak. Nggih nek panyuwune perjanjian rumiyin mekaten. Nggih nggih. Mila kesongo ngantos jeblos. Kesongo nggih. Niku kan rumiyin sisilah saking Ratu Tanah Jawa. Saking Aji Soko. Nggadahi peputra Joko Nginklung. Sing piyambake niku madosi utawi pengen nyurupi tiyang sepuhipun kados menopo tapi wujudnya tesih sawer garis miring ulo mesanggrah wonten kesongo niku bincing nek pun nenten bobole mboten mari miline niku marani bleduk kuwu alirane nopo saged kados Lapindo ngoten niku saged berarti ini enten tiang sanjang mungkin enten beberapa titik lokasi daerah yang seperti Lapindo jenengan nggih ningali ngoten niku kemungkinan besar nek kagem kula bapak para sedulur niku saking kesongo dugi bleduk kuwu sing kesongo niku sirae sing bleduk kuwu niku buntute naga niku wae nggih